Saya ngajai nak tumanina sira. Kumpul-kumpul kape. Minia. Ayo kumpul kape, kumpul. Ayo pada kumpul ya. Kumpul-kumpul kape, ayo kape. Ayo kumpul kape, kumpul. Kumpul, kumpul, kumpul. Lah. Oh. Pak. Pun ku anak murid de bapak ku dong. Anak murid de bapak. Iku wetenge ana sing kaya plembungan keding, Pak. Awas rada adoh kupinge ku nenang. Di wong kuen. Din sing lagi sengit ning wong Cirebon. Sengit kape ning wong Cirebon. Anggo batur remenjangan wulung, Pak. Para sangyang. Kula timbalan Gusti. Ngerti beli diundang Bapak Mangkeru. Justru aku ora ngerti, kula lagi kaget enak-enake berlatih ning biara kesangyangan. Panjenengan langsung undang. Ngundang kabeh anak putu sangyang tadi kula bubarake tumrap dening hadapan panjenengan. Wis cunduk tekang waktu tuniba tekang mangsa. Pripun sih? Sira bakal nyerang Cirebon. Nyerang Cirebon. Lha dalah kabaran temen sing ditunggu-tunggu marang anak putu sangyang. Mung pada-pada nyerang Cirebon, komandone dudu Bapak Mangkeru. Sinten niku? Langka maning komandone sira kabeh menjangan wulung. Dados dioperalikan marang menjangan wulung. Nang, kula Bapak menjangan kula. Ki. Anak buah mama. Diatur sira tak angkat jadi komando. Abe para sangyang, ya, ger. Mulai dinakin sampean bakal oleh kerjaan. Kerjaan apa, ger? Mung pada kerjaan menggawene gawe ribut. Kerjaan gawe ribut. Iya. Yang sing diharap-harap. Sebab jagat bakal beli ribut, beli rame ya. Bener, Pak. Bener. Butuh gawe ribut ya. Di ribut. Ina anak beli. Para sangyang sing tukang nyolongan. Bakal anak putus sangyang mah komplit segala macam mana. Sing tukang celepat-celeput ning dekeng uwo. Bakal sing tukang celepat-celeput kok ning paling ujung bocah. Wong sing gede dhuwur, sing gede dhuwur. Tukang nyolong, tukang nyolong. Coba mene-mene. Waduh, iya. Ana apa sih, Kang? Sirakan wis biasa tukang celepat-celeput. Wis biasa. Oli kerjaan. Wah, siap. Lah, wis pernah nyolongan. Wis pernah nyolongan. Bagian nyolongan gangger bertahap, berkelas-kelas. Priwe. Pertama lagi belajar nyolong, nyolong sendal. Selamat. Lagi nembe pertama nyolong. Pertama nyolong. Nah, terus ningkat. Ningkat nyolong sepede. Wah, ana tingkatan ya. Nyolong sepede, selamat maning. Bagus berarti bagus. Nah, sing lebih gede ya. Ningkat maning dadi begal. Tukang begal. Oh, pernah dadi begal. Dadi begal. Waduh. Begal sodagar gede ya. Tutuk. Begal wong sugi duit. Ora. Begal apa kuno? Begal wong ngarep ngirim ning sawah. Dibegal apane? Iya ya, Pak. Ngaeng-ngaeng baik. Wong ngarep ngirim sawah dibegal apane? Loh, ana sing dibegal. Dibegal apane? Dibegal sambele. Mana sambelnya? Mungkin ini. Paingan mangan sambele ilang. Bapak lah beli kejuman sambel. Barang sambele wong kene ku enak. Iya ya. Ger, bagian mengkenen ke wong Tegelan. Raja Tegel. Ya paingan gelengane beka wani serem nih. Rai Tegelan. Aja maning karo wong sejen. Iya. Anak rabi dewek bae ora sok dipai duit. Aja mono-mono. Saking tegele, saking tegele. Sampai tekang anak rabi beli tupai duit ya. Iya. Ya wis engko sampean tugas yang kok gawe ribut ning Cirebon ya. Siap, Dong. Dadi ning Cirebon kone langsung dipraktekaken. Siap, tanggung jawab. Ana barang geletak digawa. Iya. Bakane pepeane ning wong. Carane iya. Pepean pakaian. Carane priwe? Digawa. Carane priwe? Mung nganggo teori. Priwe teorine? Carane sampean nyamar. Nyamare dadi apa? Oh, gawa brinjang dicangklek. Ranjang dicangklek, angklek. Terus bari gawa gancu. Oh, pura-pura luru botol bekas. Bodolan, luru bodolan ya nang. Kone bakane pepean, iya. Sampean nyeluduk ning pepean. Terus priwe? Kira-kira brinjangnya nyangkol ning pepean. Ning brinjangnya iya.
bakana sing alok-alok umpamane, "Bang, itu jemuran." Iya. Dia jawab, "Priwer jawab itu." "Maaf, tidak sengaja." Oh. Lamun langka wong. Lanjut digancu dilep mrinjang. Wah, siap dong, tanggung jawab. Ya. Ya. Nakin ana beli wong sing tukang merkosa. Sing tukang merkosa. Wis komplit bak anak putu sangyang. Endi? Anak kok sing wetenge kaya plembungan. Sila. Kokon meneh, kokon meneh. Mung rada medit. Medit kupinge. Ora tebudak. Iya. Wis belak papa. Iya iya iya. Hoi, meneh. Hei, meneh, meneh. Hari awak kok boleh seterak. Seterak awak. Kado pengrungone ya paling jagoan, jagoan jagoan rebutan sega dundang. Iya dundang. Hei sing undang, hei sampean oli kerjaan. Hah? Kerjaan, kerjaan merkosa uwong, merkosa merkosa. Hari ngomong karo wong budek keder pak. Ya tapi umpama lendo beli kerupuk, umpama anteng ndarani ngajak tukaran. Ya sabar, senangnya sabar. Hei, siap merkosa ya. Siap. Nah bagus. Tapi ini kok dikana Cirebon, Cirebon, Cirebon. Iya. Oh, engko sampean tekan kana langsung wong Cirebon diperkosa ni kabeh. Bakal lebar ya. Tapi digerutuk sini. Kabe. Ya kabe. Rangda, perawan, bila perlu nini-nini diperkosa. Apa gede? Aduh, nini-nini mah gatel kan. Kader gak kanggo gawe ribut supaya ning Cirebon ki geger. Kono. Ya geger sing penting mah. Ya wis bagen. Terus bila perlu wedus diperkosa. Ana wedus ngumbar wis kali cek diperkosa. Wedusku angel. Angel priwe. Wedusku konon. Ya gampang. Pak wedus konon dirane ngadang ning buri. Wedus mundur sira maju. Konon. Iya. Ayo ini, ayo ini. Ya. Ya wis bagen. Siap mengkonon. Siap. Yen-yen kabeh wis pada siap. Pripun? Rapatkan barisan para sanghyang. Iya. Wong Cirebon dirampok. Siap. Laksanakan. Awas, maju terus, maju, maju terus. Wong Cirebon dirampok. Maju, maju. Aja mundur, aja mundur. Maju, maju. Modar sira wong Cirebon. Modar sira wong Cirebon. Aduh. Ragem ya pak, ragem kabeh. Iya pada miyang kabeh. Karing rungu berita ake perkosaan ning Cirebon, ake wong kehilangan ning Cirebon pak. Nun iku ana sing kari pak. Aduh aduh aduh, wong sing budek ka pak. Mbu temen sira urusane bapak mebeli ngarti ning bocah kaya konon. Bature wis adoh. Aduh, bature wis adoh. Sakrungu wak bakal lepak kerjaan mah. Aduh ya. Hei, mangan durung. Duis. Mangan. Duis. Duis si priwe. Mbuh, duis. Ya durung ya wis. Hei, merkosa, merkosa. Krungu. Kelingan beli merkosa. Merkosa? Iya, merkosa. Ya. Bakal lebah merkosa krungu kuping. Ya. Bahkan ditakon di sejene beli krungu. Beli krungu. Krungune perkosa bae. Kaya-kaya mesin krungu lebat duit karo perkosa. Iya. Nang, badu. Percaya beli ning bakal rame jagak ki pak. Aduh hebat ki bakal. Mung senang aja buru-buru. Ya kula ke arep mangkat. Engko dingin, bapak arep kupai kuwi piwara ning senang. Oh, priwe aku lupa. Senang aja langsung nemoni Sunan Kali. Aja nemoni Surya Negara sing mate ni bapane senang. Senang bisa ora bisa kudu menang ning memolo Agung Cipta Rasa. Menjangan ulung kongkon mletik meneng ning sedureng memolo ning Masjid Agung Cipta Rasa. Niku gawe malah petaka ning ibu Pulungganing. Mbok papane senang. Kenapa kula meneng ning dureng memolo, Pak? Senang wis memiliki ajian
racun begananda yaiku kang kesebut racun menjangan wulung. Iya iya iya. Ana wong so arepan ibadah ning masjid, arep sembayang, diawuri karo racun begananda. Kira-kira wong Cirebon pada kenang racun ya, Pak. Makane wong sembayang diracun, diracun. Pokon mati ya, Pak. Pokon mati. Sanggup, Pak. Mung bapane bengikin aja turu. Kok kenapa bapane nang? Ya bapane dedonga, Pak. Wis pasti nang. Lurua baskom sing gede. Kanggo apa? Deseni banyu. Tole nyulet damar. Bapane adus njero baskom. Cilah ngadepi baskom. Bapane adus ning baskom. Cilah. Dodok. Oh, terus yang ngadepi baskom sing ana banyune. Terus disaroya. Tole damare disulet. Heeh. Tole didelengna bakal banyune koplak damare dimpos, Pak. Kunyuk kaya bapak yang arep numpang bedul. Ya pada kulo, Pak. Heeh. Supaya maksudnya aja turu. Heeh. Bari dedonga, Pak. Doa ya panang pri. Wis aja sing angel-angel dongane. Heeh. Ya keliru ya ketipu. Ya keliru ya ketipu. Konon bae. Terus wengi-wengi ngakal pirang. Ngakal 3 juta. Ngungsi srengenge metu pragat beli. Ya wis pasti pragat, Pak. Ayo nang ditandangi wong Cirebonnya. Permisi, Pak. Njaluk doa restu si pangestu ya. Ya, hati-hati ya, Nang. Selamat tinggal, Pak. Awas aja mabat jalan darat. Wis kula marep bentang supaya aja ketangguhan. Bokat ana apa-apa kari gedok bumi ping telu. Iya, Pak. Bapak pasti tandang wong Cirebon. Kone nyusul ya, Pak ya. Hati-hati, nggih. Aja turu, Pak. Beli arep satu-satu ning baskom. Iya. Aduh, bakal rame jagat. Dena jagat Sandra Kirana. Rupane laka panganan apa? Sepi bae. Kadang rame bakake panganan golongan kinki. Kien Sandra Kirana ki gamelan rong rambuan iku. Mulane kudu lega latare nanggap Sandra Kirana. Anak pelok, anak perawak. Kian gamelan Sandra Kirana laras perawa diracik ngiring lumakun yang menjangan wulung ya sing peloknya dipisah dingin aduh aduh pegawai aneh adul-adulan bahaya bakal wong beli dia duit aja adul-adulan kone nyandu ape bak waya mene sebelak bak gambane bakal wis mulai tiba udan kari rong nyari munine titi lilit un kena ngadul-adulan nyandu bakal wong beli gue duit sementara utang dingin ya beli dia utangnya wis gede utang pegede-gede masih untung pada miang kadang-kadang utangnya kene miang ini sandiwara sejen termaji di cubluk siranangan bocah ayo termaji diracik laras perawa ya wong Cirebon aja kaget men jangan wulung wong Cirebon. Yen wangsul malelen tangan tu papae nok ikan yen wangsul malelen tangan wong endato maluarna sedunya tan ana 5 sewu tan ana 3 Daewo mana telu la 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 lu la lu jo ala hatu kumane alam lahir yen kula wes sepikir nisa kala lampahan sini asalan sini asu sini asi sesamane yang dengan sama di cinci yang berat sama di pikul gotong goyong sebarengan tuhlah aku alam gunung kembar mungkin dadah nomuri aja nutuki amaran nafsu nafsu si mantap di kuku
mantak agak ketempuan mimi cuti menangke saking karanginan sarang mimi dewi keting mimi epak keting menangke saking suka rasa alah aduh. Sulindang pandang paninggal wilayah Mertasinga ngedadian Karangabang lautan api dasar manusia zaman sekian ora seneng dening kepemimpinan Isun Pangeran Surya Negara dadak sontak gawe geger gumentur ing wilayah Mertasinga nganti kesawang dening netraisun rakyat Mertasinga golong-golong gawa klasa bantale rebut dingin sapakar goleti keselamatan dewek-dewek wahe manusia kang orang duweni tanggung jawab sadarta jaman iki wis tua nanging sira ora melu tingkah lakune wong tua pantesan disebut jaman wis edan manusane pengene numpak sedan ora kurang dandan padahal masih mending mangkat ning bondan manjing masjid tole adan dodok sentul wiridan insyaallah aduh singgodan innal insana lafi kusrin setuhune manusia ing dalam kerugian illaladina aman kejaba wong-wong kang beriman ora bakal rugi wa aminus solihati kejaba wong kang ngerjakaken sholat ora bakal rugi wahe kisanak akulah pemimpin Mertasinga lamun sira arep gawe geger ing wilayah Mertasinga sira ora perlu pamer ilmu pamer kadijayan tunjukkan wujud rupamu lamun iku kang tadi pikarep isun arep dadi udan salju kang gedene luar biasa supaya sirna babar pisan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil hakim Allahu akbar Allahu akbar. Ah, kami ter. Ustaz. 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 Ust
Alhamdulillah wa syukurillah. Berkat doane Pangeran Surya Negara dikabul marang Gusti Allah. Geni kang gedene luar biasa. Kang sengaja dadi batu sandungan rehning isun arep sebaning kraton Cirebon. Seketika ilang. Nanging saya manusia kang sengaja beber ilmu gumelar kesaktian. Ora nunjukaken batang hidunge. Ora nunjukaken kaya apa wujud rupane. Ladala. Kok sing beber ilmu sing dadi penghalang wujud rupane wong wadon. Salah apa dosa apa isun karo wong wadon. Anggur-anggur gawe geger. Gawe jurang pengalang pager baja anggone isun tekaning kraton Cirebon. Ora samar ora pangling wujud rupane wong wadon. Ya, isun pengen weruh apa pinejane wanodya iki. Kawas laksana mega nyisik sampean susah diterka. Ngajeng larit maratang langit ngajewak maratang jagat. Sahabate awasa sini ibu kandung ning bapak kang ayo yuk kanggo Bapak Data minang ketuan rumah. Bapak Data sarang ibu wartem minang ka mama mimi Ais tuan rumah. Sarang Nok Juli minang ka tuan rumah no Haji Dayan, Bapak Wakil Tasna orang ketinggalan Ibu Raniti. Mega nyisi padang ulan sunke dengan demenan.
orang ketinggalan Mimi Raditi. Ibu Wartem, tuan rumah, minangka mama Mimi Ais, nok yunia keding minangka majikan nok. Tiwasa temen mudah-mudah cinta kang sejati wis makangelan di para kibli makin parah. Assalamualaikum kang mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah isu ngimpi ya? Sekar dong ngaputi jelma puji jelma. Ngimpi apa kenyataan? Kenyataan. Dudu pulung gani? Apa? Sembarangan bayi sampean ganti aran yang wong dipadakan karo siapa? Beli kenal sampai ku pulung gani. Garwa isun kang wis ninggal dunia 20 tahun kang wis kelewat. Duh mampan gula sukarela. Aja maling-malingane kula wong demen dewek kok sidi padakakan karo wong sing wis langka. Apakah masih sedulur karo pulunggane? Beli kenal-kenal acan boro-boro sedulur sembarangan bae. Kembarane. Beli kembar beli dempet ora gancet tora ulama tunggal. Jelang alit mungkin trici sinti jaluk sampun lali masalah wasi. Aneh tapi nyata. Sing dianggap aneh he? Aja maning dedek pengadek omongan laku lampah persis kaya garwa isun kang wis ninggal. Ning dunya ku mas laka sing aneh sebab jare kang kuasae kejadian yang maka pasti kejadian. Angga misarawe kuning kembange kuning kembange. Lamun iya dudu pulunggani kula siapa sejati ini? Tepangakan kula repnoding sih. Astagfirullahaladzim. Apa sih mas kaget-kaget baikku?
anyep dem menawake. Ajare mil. Lanang-lanang cangkeme blaratan. Mambu cendana mambu menyan. Ajare mil. Gemone kepati wasa. Ngakalane ora bisa. Tangane artis karena jagate lagi kami diding angine angin barat mulane ga tangane artis sikile anyep ya. Aromae mambu cendana sekarang selera wewangian ku beda-beda ana sing aroma cendana minyak wangi sing kaya melati ana sing kaya kembang banga ana sing kaya kembang bolet arep mambu cendana arepan mambu menyan wong lanang mabri kena rewel apa maning mambu minyak wangi mambu entut gemeneng ape cuman ana bunga ora bunga retno bunga ya mas bunga ya selama isun duda bayar sampai duda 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 nyaran oleh 20 tahun cih pantesan mambu curut. Artinya semangat urip wis ora kiyem. Ndeleng jagat peteng dedet aliwungan. Ndeleng jagat kaya sempit. Nanging sewise ketemu karo Retno kang persis kaya Garwaisun, kaya-kaya dunia milik kita wong loro. Aja rayu. Asline sing endi Retno? Kula. Iya. Wong kene bae. Wong kene. Parku ya bakal ning wilayah Mertasinggalan sekitar ya kan kenal yang priwen-priwen ga isun ke pemimpin Mertasingga ya iya maku panggonane bloknya blok kang terpencil beli pernah ning blok apa? Blok Patok Kerep desanya? Karangmenyan kecamatannya? Parudoyo sampai merinding sampai merinding ya kurang merinding blok Patok Kerep desa Karangmenyan kecamatan Warudoyong iya kabupaten Karangsuwung sesuainya aja ngecek kan mas jadi sing dadi aneh nomor siji kesaktian mukang luar biasa sakti apa? Ya mau jadi penghalangi sun arep sebaning Cirebon berbagai macam godaan ora disangka lamun wujud rupane wadon boga disun mewong lanang kang sengaja gawe cidra marang isun kulane bisa apa ya mau siari tujuane sira kiarep apa Retno sekalipun gawe bunga gawe penasaran gawe pikiran jembar ana pusing ora pusing ya pusingnya isune arep sebaning Cirebon akhirnya terhalang ora pusinge semana pikiran ruwete jadi bedar kabeh. Ya wis, bakal sampeyane seneng ketemu karo kula. Sementara kin mah aja sebani Cirebon mani ya. Sebae ning panggonane kula bae. Panggonan endi? Ya ku, parku. Oh, sing umahe lawange mung siji. Kok lawange wis siji kabeh? Watirana maling. Oh, wis umume blok Karangmenyan. Iya. Madepe pada kabeh. Ya berarti bisa diatur masyarakat sing taat peraturan. Iya, oh, iya. Ya cuman sayang Retno ya. Apa nih? Rening sumpai wong dadi pinangeran iku laksana itu kang wis tuniba ora bisa dijilat. Jam kuen, detik kuen mudu tekan ing keraton ya ora kena disanggah ya. Rehning isun arep seba menghadap marang Kanjeng Sinuhun. Dadi mengko balike isun arep mampir ya. Yakin? Iya. Dalam sekian yakin. Ya maklum Maris. Yakin. Isin wis tua-tua desak-desak. Untung langkau wong. Masalah cinta mah Mas, tambah tua tambah mateng. Iya. Dari sengaran cintaiku selama tugu nasional masih berdiri ya tetap, cinta ora bakal hilang ya tetap merdeka iya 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 ya, ya
terlat sedikit seorang apa-apa ya tekan yang cerbon beli sebe sepisan mau apa-apa sampean kan wong kang berjasa iya iya ya mampir ya yang kula ya iya aja khawatir lah mampir mbusur delat burung delat mung telung delat ya cuman tujuan utamane apakah anak perlu kang wanter kelawan isun lah benar perlu banget kang mas apa kuno ya kula sangat khawatirakan marang keselamatan panjenengan setunggal keselamatan nggih apa anak musuh musuh kang beli katon jelas di ngadepan mata musuh dalam selimut waduh iya kuno rai sengaran musuh dalam selimutku berat ya kadang-kadang bagus ning lambe besak ning ati ya apakah para pinangeran apakah warga Mertasinga apakah wong ado masih lingkungan Cirebon jiwa sampean uga sinuwun Sunan Kalijaga khususnya bumi Cirebon wilayah Cirebon terancam ketenangane marang salah sewijine manusia kang duweni rasa dendam nanging dibalik pelampiasan dendam mau nggunakaken wong sejen memperalat wong sejen salah sewijine kesatria kang masih bersih kang masih murni justru diracuni diisi dicuci otaknya kelawan manusia kang jahat kanggo umpan kanggo pelampiasan dendame manusia mau sekian manusianya wisara ning Cirebon rai wis parah jiwa isun terancam termasuk Kanjeng Sunan Kali lan kabeh warga Cirebon terancam iya siapa ya rai kula tetep ditega ninggalakan sampean kaperwana kang mas cinta kang sejati saumur urip cuman sepisan ibarat witeng gedang laka witeng gedang kang metu woe ping pindo selama uripe cuman sepisan kanggo sampean najana sejen alam kula tetep ngawasi kula tetep ngamat-ngamati kang mas masa wong demenanku meneng bae dirangkul gak mas aduh rai ngecobres pesing mau kaya wong dagang obat kaya terbakang orang ngokakan pangan di kamur no kaya-kaya wong titis pandeleng landep pang raita hari isu nema tenang-tenang bae padahal uripe terancam beli kerasa ya mas ya iya rai sampean kerasa bi ditinggal ning keluargane sampean diselamatkan ya memang perasaan mulane isun ora buru-buru kawin siji ya ora payu loro ya bayangane masih ning pulunggani bae retno kusi sampean bakal bengi minggu sampean ngobyak ngobyak apa dah luru wong wadon sing masih anyaran ah aja salah sangka ya hari wong dari pemimpin pedesaan mah duweni tanggung jawab keamanan retno jadi ikulah harapan isun kira-kira wilayah Mertasinga iki dadi tuladan pedesaan ing Cirebon lan sekitar mengkonon mengkonon? Iya Kang Mas kula titip omong semono ning sampean ajak lalen ya Kang Mas apa rai sedikit ketemu karo babaturan si kenal anyaran Kang Mas Kemana di dada
tapi turu ora lali. Yuni majikan nom ati singkat tuon mamane ais mamane ais mamane ais mamane ais mamane ais mamane ais masih kayak wong wirid suwun mamane ais majikan Dewi Retno dalam kemas aja gawe cangkriman aja gawe badekan aja duweni timbul perasaan isun. Artinya sejatinya siapa sih? Ingetah masa-masa kang wis kaliwat Tama Surya Negara. Tentunya sampean bakal kelalen salah sewijine manusia kang bener-bener tresna kelawan Tama Surya Negara. Anggur-anggur petang dadat taliwungan laksana si buta nyusuri jalan. Astagfirullahaladzim, siapa sejatine sira
makhluk alus. Wanoja kang siji-sijine sing bersarang marang lubuk hatimu kang Pulunggani kang Mas. Ya Allah, Pulunggani arwahmu nganti gentayangan. Apa sing dadi jalaran Pulunggani? Arwah kula digantung antara langit kelawan bumi. Jalaran kula melakukan tindak kesalahan kang Mas. Siapa sing gawe nimbulaken sira bangkit saking alam barja retno? Kimakruh biadab mengker. Kula lahir sejeroning kubur. Putra kula kula serahkan marang Kimakruh sing akhirnya dididik kejahatan kanggo balas dendam kelawan wong Trebon. Timbule penyakit lan segala kekisruan anani Trebon. Menjangan wulung ulai kang Mas. Berarti menjangan wulung anak kita. Inggih kang Mas, tulung kula panjenengan sadarakan menjangan wulung. Kula beli bakal tenang Mas, ora bakal sampurna yen durung menjangan wulung bisa sadar. Tulung kang Mas. Aja watir Pulunggani, selama jumeneng tapak wayang-wayangan, selama jasmani rohani masih manunggal, isun arep ngelingaken putra isun satria menjangan wulung kang gawe geger ing wilayah Cirebon rai. Matur kesuwun kang Mas, najan ragane sejen alam nanging batin kula tetep parek kelawan kang Mas Surya Negara. Selamat tinggal kang Mas. Hati-hati rai. Biadab manggeru. Memang manusia lahir ning dunia kulu insani taluduhu umuhu alal fitro, laksana setetes noda sepercik dosa sing durung ngotori jabang bayi, nanging sewise dewasa kumantung sapakang didik, den didik marang serigala bakal buas laksana serigala, sing didik merpati bakal jinak sejinak merpati. Ngger satria menjangan wulung Ramanira Pangeran Surya Negara. Ngger ngalor ngidul netan ngulon waktu neurip cipang jadi nelakon nelakon si arang ketung. Mama kakak sarang mimi kakak kedik mimi yuda setulur dewe jempuales palimanan wis lawas kula kedah. Wis lawas mah kula kelingan monggo diaturi pinarak. Nggih. Sugi duit sopet pinter kerjane. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji milik Allah. Eling-eling maka eling. Allah bersifat Rahman kelayan Rahim, pengasih lagi penyayang. Hanya kepadamu ya Allah aku menyembah. Hanya kepadamu ya Allah aku minta pertolongan.
todo kaget dalan kang lempeng. Para sedulur-sedulur ingkang dimulyakaken dening Gusti Allah, sawise tercipta cipta rasa Masjid Agung dalam Cirebon, kabeh umat Islam bangga, khususnya yang Cirebon lan kabeh ing sekitar perdikan. Pembangunan iki atas gotong royong kabeh dikomandoni marang Dewan Wali Sanga. Amanat sawise iki dadine cipta rasa Masjid Agung diisi diurip-urip, sholate aja ketinggalan lima waktu lan ditambah sunah-sunah. Ari selarse makulaku baune merasa bingung. Iya, sebab bangunan Masjid Agung cipta rasa jauh separuh kentokan bahan, kentokan serana. Iya, yeah. Masalah tentang kayu dari sinuhun Dewan Wali Sanga bisa membangunan Masjid Agung kudu gelabang sinan kumumnya ngangge jati nunggal barang anu wonten teng sumber jare ulama yang jati ku kathah. Kok kenapa ngene jati sing sumber lah iku sampean durung ngerti mandane pak ngati siji jati nunggal ning sumber iki umat Islam kang ning sumber aja bae dadi umat Islam kang musyrik, sebab jati nunggal setiap tahun sepisan dikunjungi lan ditekani manusia kanggo dadi persembahan iku musyrik menurut ajaran agama. Justru dimanfaataken ditebang jati nunggal kayu de kanggo saka Masjid Agung. Dibalik kuwen jati nunggal mengandung misteri. Iya, yeah. Mengorbanakan garwane Gusti Surya Negara. Aja salah para sedulur. Ya, yeah. Iki gegere jati nunggal iki penuh kelawan korban pulung gani kang lagi ngandung kanggo korban tumbal Masjid Agung lantaran jati nunggal. Masya Allah, ora mono panane. Ninggang jati nunggal ditebang, ninggang bulunggani langka umur bapak. Sampai Gusti Sinuhun. Iya. Sanalika jati nunggal ditebang, Riwa mau jaluk tumbal, jaluk ndase bulunggani. Salah ngomong. Hari manusia iki kadang-kadang kuping salah pengrungon. Mata salah pandeleng, cangkem salah pangucap. Ing sebenere sing panunggun kayu jati iki ngandika, pada-padane jati nunggal ditebang jaluk sing dadi mandore, sa jaluk sing dadi kepalane iwal pulunggani. Dadi hari kepala iki kagung pengarep-arep dudu jaluk endase pulunggani. Wong Islam apa maning wali ya ngorbanakan manusia naudzubillah min dzalik. Masalah kiyen kok kenapa Masjid Agung senes ngangge tulisan arep terpang-pange raksasa. Lah iki kanggo lambang karena sing nonggoni jati nunggal raksasa sing mau ika disangka jaluk korbane pulunggani.
Iya. Jadi orang pisan-pisan sampean diterangkan ning rakyate, apa maning iki turunan-turunan para nabi, turun-turunan yang para wali wong Islam. Nalikane zaman nabi bae, nalikane Nabi Ibrahim oleh impen langsung saking Gusti Allah kokon ngorbanaken Nabi Ismail anake sing tersayang. Ya, anak sing dipuja, anak sing kasihan, anak kang paling bagus, anak kang lagi diarep-arep pengen duwe anak Nabi Ismail kanggo korban. Iki mencegah, iki sebenarnya kanggo memperkuat iman, mencoba iman Nabi Ibrahim. Tapi tetap karena iman kang kuat impen saking Gusti Allah, Nabi Ismail diarep dipotong karena kanggo korban. Iya. Lagi sawise arep dipotong, ya keligane Jibril teka anggawa domba, beru domba, wedhus, ya. Diganti nganggo wedhus, berarti sing korbane iki berarti nganggo wedhus kang sikile papat, arep wedhus kebo sapi oli. Ya. Saged. Ya ya oli ning itulah ada ya kanggo korban wajib ya. Lamona satu kewan singa korban sikile papat. Iya. Lamun babi angsal boten. Ya boten kenging. Ya sikile papat to. Boten kenging sedulur. Ya gogok ya papat. Ya. Tapi wong ana calige, ana siunge. Oh, mang siung. Ya, ari babi kan ana siunge, satuan liar bedul. Ya. Toli dagingnya ngandung penyakit apa cacing pita, cacing pita dipangan ning manusia merusak usus ya. Dadi mboten kenging sedulur haram ya. Nah sing dari pengangen-angen iya, setiap rakyat Cirebon berjamaah teng lebete Masjid Agung medal saking masjid awake pada regreg iya iya kaya-kaya ngadung racun. Oh tambah-tambah wina nenek kemet masjid lagi adan lebih separuh ninggal. Masya Allah hari wong mati gitu tuh karena ya kenang apa-apa ya. Hari wong mati gitu berarti manusia kabeh duta pati lantaran saking Masjid Agung darani kenang Masjid Agung ora apa-apa belum ada keter wong ning Demak beana peristiwa mengkonon rayi pada ya, ning Demak sawise Raden Patah menciptakan Masjid Agung dalam Demak. Ya, dirugruk ning pasukan Majapahit duwe panah api, ya. Panah api berkobar tapi ora mempan wong priben bae kersane Gusti Allah, ya. Saking pinaringan Gusti Allah, ya, ora mempan kabeh. Sebab iki dilindungi ning doane kabeh para wali, ya. Namun critane ku sami boten karo Masjid Agung kita rasa ya pada asaka sing terpangpang lukisan kerah yo kerah asale di terpangpang lukisan kerah ya pada jati nunggal asale kurang siji jatine oleh sing alas Ungaran. Oh sana sing sumber sing Semarang Idul ya alas Gledegan ditebang jati mau yang glundung ning jurang rai. Lamun manusane siapa sih bisa ngangkat jati nunggal mau langka sih bisa. Nanging dadak dumadakan pertolongan saking Gusti Allah iki bangsa wanara ketek ya wong sawiji tapi bisa ngangkat jati nunggal saking jurang bukit Ungaran ya diangkat sampai bukit diterima ning kaping para wali mulane saka tercipta siji digambar kertek kerah sepinten agengnya kertek siapa sama nusa pada kurang angger ya. Jati kurang kanggo saka ditumpuk ya tatal ditumpuk diikat ditaledi dadi saka disebutnya saka tatal ning Demak ning Cirebon ya ada hari sebenarnya mau sing ya masyarakat sing awam ya. Biasanya sih jarang mono pun Demakku wilayah bagian kulonan. Oh yeah. Kenapa sakane anak saka tumpukan tatal? Iya iya kulon wetan ya podo. Iya. Sampean durung weruh ya glendeng-glendengan wong mau ngandikai. Loh. Mata batin sampean tertutup ora terbuka. Nah.
Bener gak? Iya. Apa gara-gara masjid jagung dalam Cirebon iki? Hah, arep ana gara-gara. Kaya-kaya men. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allah. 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 Sawangan ning dhuwur rai. Sawangan ning dhuwur ana apa? Satria siapa ing sabeneré? Dolan-dolan. wong Cirebon awas paningale sira ya. Siapa sebenarnya kau satria? Ancik-ancik uncang-uncang ing sadure memolo majid aku. Iya. Isun satria menjangan wulu. Satria menjangan wulu. Iya. Apa tadine kowe ngancam-ngancam wong Cirebon? Bunggan wong Cirebon gawe lantaran. Bunggan wong Cirebon gawe sirna ning ibu pulunggani. Siapa sebenarnya sire? Isun menjangan wulung putra ibu pulunggani. Subhanallah. Putra pulunggani. Ayo sira wong Cirebon, yen yeah. Bener sira wong sakti bakal sira sirna lepakin ning menjangan wulung sira. Muduna wahai menjangan wulung. Aja enak nuncang ucang. Benjang isun mudun sing sedur yang memolo masjid yen wong Cirebon wis pada sirna saking kertaning bumi. Aja mintel mawon Kanjeng Sinuhun. Nanging kabeh para jamaah pada sholat subuh iki ya yen sira angger ning memolo masjid agung berarti arep ganggu wong arep sholat subuh. Iya. Ayo mudun mudun. Ora bisa aku beli bisa mudun sing kene. Coba wis biasa paken kabeh pinangeran sun anjaluk adan wong pitu disambat terus mi sumber ya adan subuh lebih baik sholat daripada tidur assalatu khairum minannun. Ayo sholat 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 kangsa kangsa kang sungkan pada dipaksa ya adan sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. As-salatu khairum minan naud. As-salatu khairum minan naud. Berusap ya memolo masjid jagung ketendang kabur gulon parang atuh iki mbok menawa wis dadi lembaran goretan sejarah Cirebon masjid jagung wis langka memolo nih sejarah mekaten benjang memolo mau kabur gulon parane mencrok nih masjid agung Banten mulai semolo masjid jagung Banten bakale molo nih susun loro dorong menjangan wulung kepental ngidul parane bari ngawur-ngawur racun menjangan wulung ya dadi wong Cirebon lagi akeh-akeh pada nandur ketan ireng walu abang
bencang wong Cirebon pantang mangan ketan ireng kelawan walu abang. Orang aku ya. Ya. Cirebon ya. Ayo disusul. Kaya ngapa menjangan wulung sing gawe geger ing masjid aku. Mangga sinten jatuh. Digedeg ring. Mangga.